Bar rampung gawe pastel, ki nyung ceritane lagi ngopi karo jagung nang mburi me bose lur. Nah, ceritane ki mau nyung ki kon gawe pastel aku nih bose. Nah, otomatis kan nyung langsung teka maring kene. Lah, terusan nembe keduk wis langsung kon nyekel mesinnya lur, langsung giling-giling kayak giling-giling apa jenenge ya, tepung-tepung sing karet-karet ya kayak terus tapi ora tak rekam lur soalnya lagi angel ya lur ya. Jadi kita rekam bae wis dadine bae lur kayak ya. Ki ceritane iki pastel wis setengah mateng. Berhubung adonannya jere si wagu ya, si kadang suwek-suwek. Nah, ki jadi bose ki otomatis ngubar cetak kon langsung digoreng bae ya iku ya wis langsung digoreng bae makanya miki kan digorengnya setengah mateng lur soalnya kan kok nggo jajal kok ngumpani customer kok njaluk pendapatnya kepriwe apa enak apa kurang apa ya sing jelas nek nyong tanya kurang akeh ya lur nah, soalnya mangan siji tok mesti kurang lur mau maning ana segane ki sekarang nggolau madang sisan lah harus suwe ya ceritanya jujur bae nyong ki mau kira teh gawe pastel lur nah soalnya nu bose kon gawe kuwi njajal mencoba kuwi ya tapi alhamdulillah nyong bisa lur cuma nyong ora ngerti gawe adonane ya sing gawe kan bose dewek ya nah mungkin nek gue mungkin ben diwarai ya soalnya iki nyong ki kun marai diwarai kayak giling mie lur ya terus dicetake lur terus diisi-isine pirang-pirang iki lur nah ya alhamdulillah jenenge ilmu ya mesti ana bae manfaate lah disyukuri bae ya mudah-mudahan nanti kok nek produksi wis kepenak maning terus soalnya kan jare bose mau arep ndandani kualitas kayak bahan-bahan iki anu ana sing kurang lho soalnya jujur bae pastelnya digoreng ki ambrol ya suwek jadi memang bahan-bahannya ki kadu pas supaya adonannya ki pas kok pas ditarik-tarik ki ora bolong terus pas di mesin-mesin giling-giling ki ora ambrol lur nah soalnya nek sing ki jujur bae masih sering-sering bolong lur jadi mungkin kebanyakan kadar air mungkin engko bose arep ngurangi maning kadar air kon dadine kuat iki lur lho